Umpama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umpama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya. Kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asannuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos takrib, saged maos muin. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau dzurriyyah Rasulullah. Wah itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah mosok tiap apa salat koyo pilihan presiden. Lho terakhir tes-tesane luwih ngren neh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus paling meneh. Lha iku ape salat apa pilihan RT. Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis wae sallu khalfa man qala la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu pasti dikira syarat sahnya salat tuh awal waktu. Baru kayak ono sing akhir waktu orang tahu oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Ya mbake mara masjid itu jubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus salat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di akidan tarafaihi ala atiki. Sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus salat. Cara sakniki dibuli mbek tabiin. Ungzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat kok salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semuk ngene iki tok mabena surah ila rubbah. Umpama mulai dhisik wong salat mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmune Mbah Mahfud. Terus kalau bolak-balik cerita dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat musyatan atau masin melaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al-ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta akhirnya diketahui oh sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Enggak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya saya ulang lagi cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Nggih sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al-Miskini misalnya atau al-Alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang itu contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al-Jamilah yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek.
untuk membedakan dikatakan al-jamilah yang cantik. Nah kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, nggak ada Zainab yang lain, kamu bilang al-jamilah itu litalazzut, pokoknya nyebut jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun sing alim, nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi al-hafid, nyebut Mbah Mun gak tambahi al-alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut al-alim, al-alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litalazzut, bukan sifat lil fariqah. Karena kalau sifat lil fariqah, ahuna ka rabbun siwa, di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi, lalu itu mulanya Mbah Mahfud jadi wali baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istidzat billah, kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri, harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah siapa? Ya Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litalazzut, nyebutnya itu karena nyaman, bukan karena lil fariqah sebagai pembeda. Nah kula suwun kanca-kanca sing khatam, kanca-kanca sing jangan berhenti belajar serain deres niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status robbaniyin niku bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum napa tadrusun. Jadi orang bergelar robbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Kalau mau matur ke semua, kuwatah tiang kulon sering diceritani keluargane Mbak Arwani, Bapak Mbak Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbak Kharir, Mbak Muhammad. Niku dadani wau didawaken nek wis apal lu dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani ya tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanukri uka falatan sayu ana istisna illa masyaallah. Aku mlebu sing istisna iku mah illa masyaallah gitu. Dadi nek sing lali anggap bae mempertahankan istisna napa. Mergo kowe iku tak wacana aja lali kecuali. Nah tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustasna al mustasna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asratun illa asratan. Aku duwe 10 kecuali 10 ra oleh. Istisna itu pantese ya li asratun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali sita. Ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2 ijek 8. Aku hafal 30 juz kecuali 30 juz. Iku istisna ra bener. Ora oleh istisna niku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna. Tapi ana sing takok. Lah nek iku Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku hafal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten? Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat. Gara-gara sifat itu ndak mesti lil fariqah. Itu ndak mesti punya akibat hukum. Saya ulang lagi, ndak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten iki. Perempuan yang tidak boleh kamu nikah diantaranya adalah waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang nggak boleh dinikah itu kan ada 3 sebab maksudnya. 1 karena nasab, paham ya? 2 karena rodok, 3 karena musaharah. Ya saya ulang lagi ya, 1 karena nasab, 2 karena rodok, 3 karena musaharah. Musaharah bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, selesai ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khawalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah birodok, dicontohkan Allah wa ummahatukumul lati arda'anakum wa akhwatukum minar radha'ah.
Terus musaharah dicontohkan wa ummahatun nisaikum, dan ibunya istri kamu. Kan kok ya kenemenan tau, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri. Ya maksudnya kangkang aja bayangno, kangkang rata-rata kantuk perawan, misalnya sing kiai-kiai kadang kantuk rodo darak telu. Lah niku disebut waroba ibukumul lati, kowe ora oleh ngawin anak tiri. Tapi di sini ada kata-kata fi hujurikum yang serumah. Lalu itu Syekh Mahfud menjelaskan, serumah ini kalau jadi catatan hukum bahaya. Bahayanya mbok rabi ning betengan, anake mbok rabi ning kudus. Yang penting enggak wah ya aliran sesat tenan. Jadi kata fi hujurikum di ini harus dijelaskan bahwa sifat di sini bukan sifat lil fariqah untuk membedakan enggak. Sifat sing lil ghalib, umumnya anak tiri ku rumah, tapi sebetulnya secara hukum serumah maupun tidak serumah harus tetap haram dinikah. Artinya kalau badhe matur ngitmai Quran itu apal tok ya khidmah, mulang tajwid ya khidmah, mulang sing jelimet kok Mbah Mahfud lewat usul fikih khidmah. Kula nggih termasuk wong sing fanatik terusno tradisi itu. Kan kula sering matur teng keluarga Termas, teng keluarga mriki, teng sarang. Kulo nurin sorokan usul fikih, kulo nurin ngaos lami kalian Mbah Mun usul fikih. Sebagian cucu-cucune nggih ngaos malih kalian kulo sorokan mergi niku ilmu sing sudah kayak diambil orang Indonesia, baru kayak saya Mahfud terus gak ada karangan banyak tentang usul fikih, itu ilmu yang kayak sudah milik kita. Mergo terus do pinter-pinter usul fikih. Baru kayak usul fikih diketahui bahwa ayat di situ bukan sifat lil fariqah. Karena kalau itu sifat lil fariqah berarti mafhume ngeten. Anak tiri sing haram mbok kawin yang serumah, kalau tidak serumah taqabbal wa minna minkum taqabbal neraka amen. Nah itu juga harus ada yang menekuni. Jadi kalau sampean ketemu Allah lillahi rabbil alamin, rabbi apa? Sifatnya lil fariqah, oh neraka. Mergo memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu sifat pemisah, pembeda kayak tadi. Memangnya ada Zainab yang lain di kampung itu, adanya satu. Cuma satu ini cantik sekali, siapapun nyebut kalau gak muni cantik itu gak lego. Sama orang nyebut Mbak Arwani kok gak ditambahi Hafid itu udah lego. Kok sampean di tuanggo misalnya wongnya melete nyebut nak sapa iku? Parmen melete, muni parmen tok gak lego. Padahal ya wong sitok tok sak kampung. Nah, hal-hal seperti itu tuh harus dikaji. Dan itu juga diilmoni sampai dikarang kitab Hasyatul Turmusi. Niku riyen kitab niku kagungane Bafadol, Muqaddimah Bafadol. Terus disarai Ibnu Hajar Al-Hitami jenenge Minhajul Qawim. Minhajul Qawim niku tesih dereng lengkap, dilengkapi Mbah Mahfud jenenge Al-Manhalul Amim. Napa Al-Manhalul Amim. Dan kula jarak kula pertontonkan teng mriki. Mriki ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Nggih, ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Kula bolak-balik matur. Saiki zaman akhir tawadhuke iku kenemenan. Ana wong alim ngaku goblok, ana wong pinter ngaku goblok. Bareng do ngaji wong ra tau mondok, lagi bengok-bengok. Kok malah mergo sing goblok pede mulang, sing alim tawadhu. Dadi tawadhu yo ana batese. Takoki wong, kowe alim-alim ngono. Cuma kelas B, kelas C, tapi tetep ngaku alim. Wis mun nang ngandel kula. Sampeyan nek ape priksa nganti ngerti iku bedan mergo ana tulisane. Ngerti iku dokter gigi mergo ana mriki lho wong ngerti iki pondok mergo ana tulisan BUG, Bustan Usyakil. Mergo ora ana tulisane ya ora ero. Mbak alumni ya ngono urip ning Lampung ngono iki tulisi wae omahmu. Ahli Quran medium. Khatam status menengah. Ya ngono ae. Utawa ya 30 juz lanyah 2 juz. Wis terus utawa ya khatam 30 juz lanyah surat-surat populer wis jujur ya. Tapi tetep wong ngerti nek kowe tau hafal Quran, mantan lah maksudnya. Tapi ana tulisane terus bedino ning kebon karet bariku ning pasar sing ibu-ibu bariku ngompre gosip. Sing roh nek kowe hafidhah iku sapa? Tapi bukan karena sombong. Kita memaklumatkan karena supaya bisa diambil manfaat. Sebab itu teng Syajaratul Ma'arif, kitab sing sering kula pakai. Niku wonten bab dzikrir rajuli manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya Di situ disebut
Ketika Nabi Sulaiman ngendikan apa? Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Kowe roh aku iku sapa? Orang yang menguasai semua bahasa hewan. Wa utina min kulli syai'. Aku wong sugih apa ae duwe. Lha cara Jawa mlete wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf Pak terkenal tawadhu, tapi ketika ada kompetisi jadi menteri ya ij'alni ala khazainil ard inni hafizun. Aku wae menteri bagian urusan ketahanan pangan. Aku iku wonge hafid, yo bisa dipercaya, yo pinter. Mergo nek sampean ra ngaku pinter terus ana wong goblok ngaku pinter, wong do ngaji ning kene kowe melok dosa. Tapi ada Jawa itu mboten memungkinkan itu. Ya saiki tengah-tengah ya ora usah sombong tapi wong ngerti nek aku iku pinter. Apa lewat maklar apa piye, pokoke diatur-atur supaya wong ngerti. Karena niki pun lampu merah cara kalau di Indonesia itu pun lampu merah. Tawaduke wong sing iso ngaji wis berlebihan nganti layun tafa'u bihi, nganti orang tuh enggak ngerti kalau dia orang pinter, akhirnya enggak bisa dimanfaatkan. Riyen nabi-nabi boten, pertama Nabi Muhammad SAW dadi nabi. Niku rawuh teng sofa memaklumatkan bahwa dirinya itu nabi. Imam Bukhari pertama jadi Al-Muhaddis Al-Kabir ngumumno. Kalau beliau itu Al-Muhaddis Al-Kabir sampai dites. Lah sing bahaya terus ana sing ngetes ya apa mari perkara. Sedurunge ana sing ngetes tulis saya jujur. Hafid dalam kurung pernah. Lah dadi kok wong sampe ngetes iku kan. Tapi kan tetep wong kawasan empe ngaji ku ngerti lah. Lah nek ora ono blas ribet. Mulane wonten tobat niku syaratnya ku ya menjelaskan illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Dadi gampangane nyuwun sewu, kula misale keceluk iso maca takrib, kok istighfar iku gak ngarah ditampa pangeran. Istighfare wong alim ya mulange. Sekula entekno istighfar ku agar gak mulang ya tetep kena dosa kitmanul ilm. Tobatku ya illal ladzina tabu wa aslahu. Jadi kados Muhammad ini kok gak mulang, ya ora iso tobat, tobatnya ya mulang iki. Mergo di antara syarat tobat wa bayanu harus mau memberi penjelasan. Jadi pokoke wong alim nomor 1 ku izharul ilm. Nek ora jenenge kitman. Mangkatama ilman uljima bil jamim minan nar. Sing menyembunyikan ilmu nanti masuk neraka lah. Kemana terjemahan bebas iku. Mulane kula suwun khotimin khotimat nggih wangsul. Tunjukkan kalau kamu itu bawa ilmu dari sini. Tentang izhar, tentang ikhfa, tentang perilaku ahli Quran pun, tapi ampun niat sombong, tapi niat supaya mudah diambil manfaat. Mulane dawuh Abdul Hasan Asyadzili ketika ditanya bagaimana dengan taat saya yang seharusnya sebagai amalan sirri saya, alaman rahasia saya, jawab Abdul Hasan Asyadzili, a'linu bi taatikum kama a'lanu bi ma'asihim. Maklumatkan taat kamu karena sekarang maksiat sudah dimaklumatkan. Kados ngeten iki khataman terbuka ngeten. Misale kabeh wong sirri, khataman ra kandha khatam. Pengajian rawani ketok, sing ketok nggon maksiat. Sawangane donya ubek maksiat, mergo sing maksiat wani muncul, sing taat ora wani muncul. Dados niku perhitungane sinten Syekh Abdul Hasan napa? Asyadzili. Dadi a'linu bi taatikum kama a'lanu bi ma'asihim. Dadi dulu enggak ada semaan di speaker, enggak ada dulu semaan jahron. Tapi gara-gara maksiat yo jahron, sindenan jahron, taate rawani jahron. Akhirnya kalau Indonesia ubek sinden, tapi nak sindene yo jahron, sing khataman yo jahron. Sawangane Indonesia ku Islami. Lah tapi sing ribet ku sing ralahnya keliru jahron. Iku mari perkara iku. Tapi apapun iku kula suwun lah. Kok nyok-nyok Quran iku seneng ilmu. Sing terakhir kula pesen teng Gus Muham teng awak kula piyambak teng sedanten. Kowe nak ra iso maknani Quran kaya ahli tafsir, maknani pokok. Makna pokok niki akan menyelamatkan Anda. Misalnya ngeten, saya pernah ditanya sama keluarga yang kuliah di Amerika di Eropa. Keluarganya itu semuanya kuliah di Amerika di Eropa. Padahal ini orang soleh, orang alim. Terus orang itu tanya, Gus, padanan seperti ini apa? Ya kalau mau coba ayat niku. Wa mra'ata fir'aun daraba wa mathalan lil ladina kafaru mra'atan. Tak terus wa daraba wa sak terus maknane wa mra'ata fir'aun. Ada komunitas kafir yaitu keluarga Fir'aun. Tapi nyatane ada cerita Asia imra'atu Fir'aun yang teguh iman.
Berarti Quran juga menceritakan ada orang mempertahankan iman padahal di komunitas kafir. Sebaliknya juga ada orang yang kafir padahal di komunitas orang soleh, yaitu wamro'atanuh. Kan wonten kalih niku. Napa kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khonata huma. Nggih niku imro'atan Nuh mbek imro'atan apa? Lut. Terus dengan melihat gini sampai nanti cari padanan tuh gampang. Roh keluarga sing kerja ning Korea ya tenang, muga-muga kaya Asia. Tapi kita di keluarga soleh ya ora sombong, jangan-jangan kita kaya Kanan, kaya imro'atun apa? Nuh. Jadi urip itu Quran itu sudah mewakili semua sisi sosial. Mulane kula bolak-balik cerita nak ngaji. Wonten ustad menawi debutan. Niku sowan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu Bani Abbas, niku pintere ra karuan, tapi raja. Si ustad niki mentang-mentang kulil haqqa walau kana murran matur. Ya Amirul Mukminin ini nasihun lak famusyaddidun alaika. Saya akan nasihati Anda tapi agak keras karena ini demi kebenaran. Jawab Harun Ar-Rasyid, uskut ya jahil, kamu diam. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kowe ora usah ape kasar mbek aku. Kowe iku sapa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Maksudnya Nabi sinten Musa. Diutus ning wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Iku wae ana aturane, iku faqula lahu qaulal layyinan, nak ngomong nak dakwah sing apik sing halus. Akhire ustate jebule pinter jenengan, wis langsung pamit. Niku ora diterusno sejarah disangoni ta ora roh, kowe walhasil niku ora roh. Tapi maksud kula kanca-kanca sing hafid dibantu lah bahwa semua yang ada di Quran itu ilmu, napa? Ilmu. Jadi sampean tidak hanya tahu cerita Nabi Musa diutus Allah kon ngandani Fir'aun nganggo tutur kata sing alus, ndak hanya begitu. Innaka idza kunta kadzalik kunta hakiyan la qari'an, ini dawuh Imam Ghazali. Kamu tukang cerita tapi tidak membaca Quran. Jadi kalau kamu hanya ngerti ceritanya Nabi Musa diutus alus sampai Fir'aun itu kunta hakiyan, kamu hanya tukang cerita, tapi harusnya kunta qari'an wa mu'tabiran. Harusnya orang baca Quran itu pembaca dan ngambil pelajaran. Jadi itu syarat saya wong ngapal Quran, syarat saya muhibbul Quran, syarat saya usyakul Quran, bronto niku ngoten. Makanya muin itu nak ngarang kitab itu sederhana, tapi mengena. Santri kula niku nak ape salat ana qomat iku mesti melayu, tak jeluk ki ana melayune. Mergo ben ketok usyak, ketok bronto. Mosok diceluk pangeran, rene terus mlaku sewante. Kudu fafirru ila Allah, ana melayune. Firaru melayu mboten mlaku. Wasari'u ila maghfiratin, musaraah iku gegancangan mboten sak kabere. Nah, sehingga mungkin kalau ngarang kitab ngeten. Wa yusannu salat bina wa yusannu nasyat li salatin. Disunanto an-nasyat ku melayu rodok gumrega. Nak pas sampai salat. Terus dalile fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi, karena Allah mengkritik orang munafik yaiku wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yang munafik tangi turus moro masjid moro langgar sampai males-malesan angop. Itu perilakune wong munafik. Mane nek kangkang ana adzan ana qomat kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru usak ya ngoten, bronto niku bronto ya ana kangene. Wah, yang gak dresui ku awak loro kabeh. Aja nak dresui nawal awak loro kabeh iku serapati bener. Lha yang gak dres ku meriang macam ditiliki Gus Muhammad. Kenapa loro? Suwi mboten deres mulane kula nu sakit wae niku top tenan. Aja bareng dresui malah wah sakit wis gak bakat saleh. Gak bakat saleh. Di kula suwun pokoke Quran niku diwaos makhraje, nggih diwaos maknane nggih wau. Jika tidak bisa sampai kados para mufassir kados Syekh Mahfud paling tidak ngerti makna dasar. Nah, kemudian makna dasar ini menjadi markazul iktibar, menjadi sentral apa? Iktibar. Kados wau lho. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qaulal layyinan. Meneh trimo kowe ngandhane aku padha islami. Wong Nabi Musa sing karuan khairun minka
ngandani wong sing sarrun minni nggih niku sinten Fir'aun iku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyin harus ngendikan sing halus. Lah ngendikan sing halus piye? Nggih lucu Nabi Musa matur ning Fir'aun ya lucu. Faqul halaka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Jadi contoh kaul sing halus nggih diceritakno teng juz 30 niku. Dadi Nabi Musa rawuh teng Fir'aun, "Napa-napa sakowe kok rene? Halaka ila anta zakka, apa Anda minat supaya jadi orang baik? Tak fasilitasi, kula warai nek jenengan kepengin dadi wong apik. Wa ahdiyaka ila rabbika, mboten kok teko terus. Ayo iman, ora iman tak jak perang tanding, aku wis nggo tongkat sakti ora ono niku mboten. Dadi eling-eling niki napa? Kitab-kitab niki jeneng kula suwun sebagai tabarruk, sebagai syiar. Mergi Quran niku wal kitabil mubin, di antaranya bentuk tulisan. Tapi Quran juga fi suduril ladzina utul ilm. Mulane Quran yo diapalno. Mergo la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tapi Quran juga wal kitabil mubin ditulis. Mergi dokumen tasih terus niki tabarruk manjen niki mboten suasana ngaji usul fikih tapi kalau sengaja supaya Quran itu kamu maknai pakai usul fikih. Kalau ndak nanti kasusnya kayak tadi waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bi. Niku kata itu bukan kata sifat lil fariqah tapi sifat lil aghlabiyah. Umumnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan catatan hukum. Nggih, saya ulang lagi, itu bukan catatan hukum. Sing catatan hukum nggih niku wau. Sing min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Lah niku catatan hukum. Terusane kan fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Terus kula ngapunten ingkang kathah mboten saged hormat niki sak saged-sagede kula hormat Mbah Mahfud, hormat Mbah Muhammad, Mbah Hadir, hormat Gus Muham sedanten keluarga. Iki kula nu terkenal kiai sing diundang angel agak pernah sepuh. Gus Muham sampai kula menawa umure tuwa kula dadi nggawa mbah-mbahe lagi mandi. Terus mboten napa-napa lah, sing penting iso menang. Jadi mereka nek mboten ngoten nggih mboten menang, pancen kudu beto mbah-mbahe. Kapan-kapan kalau nak ngaturi mbah-mbahe nggih beto buyut-buyut kula. Dadi kok terakhir ketemu dengan Nabi Adam alaihis salam. Terus niku ya niki guyon tapi ilmiah nggih. Terus kula suwun sedanten niku eling-eling mbah-mbahe. Mergo niku sunnatul anbiya wa taba'tu millata napa? Abai. Terus nyebut mbah-mbah ini bukan niat sombong, niat bahwa kita begini barokah bapak, barokah mbah, barokah ibu, buyut. Meskipun mbah-mbah sing gada abah awam, gada tiang semua awam, ya tetap barokah. Bibi barokah bapak kowe wujud, barokah wujud kowe sujud, kowe ngaji. Melani anis kurli waliwa lidek. Bibi wong tuane sampean tuh ikut mengantar Anda wujud. Setelah wujud Anda bisa sholat, bisa sujud, bisa ngaji. Tetap orang tua ini aslun fi wujudika. Mulane tetap anis kurli wali-wali. Nggih ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.